Ya. Ya berdiri ya. Ayo. Kerja. Ayo mongan foto. Kok molat kalau batangi turu seneng kowe jenengan. Keren Pak kakinya Pak. Bimbingan lho ya mergo kesuwen linggo ya. Ah ya sari kok ngebarke kowe ngadeg kotor wis ora apa-apa nganti tajak kayane. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih sehat nggih. Sehat. Sehat lahir batin. Mbak Ova Rika. Nggih, Pak. Nggih, sehat nggih semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Mbak Birgita oke. Oke, Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel, Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lanjut ora Pak Abdul. Gak oleh Pak Karo. Nah, kalau kowe buruk foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu nek nganggo kathok ireng tegak lho. Semua laki-laki itu sama. Guyon. Tegese aku senenge ngerti wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Emang dalamku seperti itu ya rata-rata ya kan ya. Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau dalam tuh emang kayak gitu semua. Kita ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro luwi mergo tau dadi korbane kabeh gitu. Ayo, mulo. Korban dadi ya Pak. Korban apa? Hah? Korban apa Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalam ngono ya. Kecelakaan. Mbak Ova lho pinter sesama penarine. Wah. Lah terus wong loro juga karonsene wah. Bablas nang kamar. Buka kaseptif, tipe kan nang kamar. Itu duwe audione. Latihan ya. Hah? Rasanya nang ruangan. Ayo ruangan. Ini tipe kan nang kamar. Lah muridnya kan kudu masuk dulu. Klik. Ada karaya kita resmiler. Siap maaf Bapak yang meniki lah jane. Bapak iku omongane tok ditenani wedi nduk asline. Alhamdulillah. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan. Ora wedi. Ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 kok. Ya tak padha wae. Iya. Yo sing hati-hati lek golek calon sing hati-hati. Tanggi iki sing lanang sing hati-hati mergo ku ya wis untuk bahaya iki. Aku menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok gue pacar apa-apa kena sing penting ora dalam ngono ae. Nek kaya sakit kok tenanan ta. Critakno janjane apa to? Lah, Birgita tekan ngono lha emang dalam mana yang menyakitimu? Birgita aja takoki ngono akeh dhek yo. Lah iki kabeh dalan dicekeki ya, Pak. Wes ditlebu malah wes. Elek dalang ora yo. Yo, kita sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, bersatu dalam melodi yo. Sama Kino Bang. Ayo.
Terima kasih.